kanca-kanca. Ya apa rek kabare? Api-api ae kan? Saiki ku ya wayah wabah Covid-19. Muga-muga wabah iki nang cepet mari ya rek ben kita kabeh iso beraktivitas kaya biasa. Oh iya rek, nganti lali aku perkenalkan jenengku Hesti Rahmatul Inayah saka Prodi PGSD Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Trunajaya Madura. Oke, Mbak Hesti saiki arep jelasno babagan apa? Aku nang kene arep jelasno babagan bahaya COVID-19 lan cara pencegahan supaya ora terjangkit virus corona ini. Oke, Covid iku apa sih Mbak? COVID-19 iki virus anyar sing teko Wuhan. Virus iki iso menyerang sistem pernafasan manungsa. Virus iki uga bisa marakake kepaten. Kira-kira sapa wae sing bakal iso terjangkit karo virus iki? Virus iki iso nyerang sapa wae, mulai teko bayi, anak-anak, sampai tiang sepuh. Nanging nang kene tiang sepuh disebut-sebut rentan sing paling rentan terkena virus iki, terutama tiang sepuh sing anduweni penyakit diabetes, jantung, gula darah tinggi, gula darah rendah, niku bakal gampang terkena virus. Oh alah ngoten. Terus gejala-gejalae napa mawon? Gejala wong sing terinfeksi COVID-19 iki ana 3. Kaping 1 demam. Demam iki nganti suhu awak ning ndukure 38 derajat Celcius. Sing kaping pindho watuk, sing kaping 3 sampai sesek nafas. Apa ya iso virus COVID-19 iki nular ning wong liya? Iso banget. Bahkan penularan COVID-19 iki sangat gampang banget lah pokok. Penularannya iki iso lewat tetesan cilik sing biasanya disebut droplet kang metu teko lambe utawa irunge wong kang terinfeksi nalika wong iku wayu utawa watuk. Virus iki uga bisa nular nalika nyekeli anggota wajah, irung utawa lambe nganggo tangan sing sadurunge durung diumbah nganggo sabun lan banyu. Lah iku tangan iki sakwise jemok benda kang ana cipratane wong sing terinfeksi COVID-19. Lah virus iki uga bisa nular ketika nalika wong sing terinfeksi berkontak fisik karo wong sing ora terinfeksi. Contohnya berjabat tangan, terus bersaliman, itu bisa nularno virus COVID-19. Pripun carane mencegah COVID-19 supaya sederek sedaya ora tertular? Lah, aku duwe saran supaya kita kabeh luput saka virus iki. Sing kawitan cuci tangan kanthi rutin nganggo banyu kang mengalir ambek sabun supaya virus-virus sing ana nang tangan iki ilang hempas kabeh. Terus yang kedua iki nganggo masker nalika beraktivitas nang njaba ruangan, nang tempat-tempat umum pula pokok nganggo masker. Sing kaping 3 iki tetep jaga kesehatan supaya daya tahan tubuh iki meningkat ben gak terkena virus iki. Kaping 4 jaga lingkungan, jaga kesehatan. Tetep resik-resik omah ben supaya virus-virus iki hilang kabeh ben mati kabeh virus-virusnya. Lah yang terakhir iki sing paling penting menurutku dan iki paling penting untuk kanca-kanca kabeh nang omah, yaiku tetep nang omah wae. Gak usah nang ndi tetep nang omah supaya gak terinfeksi, gak kena ambek virus-virus corona sing nang jowo-jowo iku. Oke rek? Oke kanca-kanca, cukup semono ae ya penjelasan babagan bahaya COVID-19 lan cara kang iso digunakake gawe mengurangi penyebaran COVID-19. Aku nyuwun pangapura nalika aku duwe salah. Assalamualaikum.